Masuk kadang biasanya ora paham. Siap. Penting. Ayo wong demenan peteng-peteng wis sida mosok ngaji ra sida. Dadi dalile wis gampang. Ya wong maksiat e petengan apa? Sida kok ngaji ra sida. Ora usah golek diesel wis mari repot. Nanti. Bener. Apa lek judulnya? Oh ini. Al maqalah ya. Eh sing iso delok harus dirungokno mawon wis. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu rabi'atu an Umar radhiyallahu anhu. Nukila an Syekh Abdul Mu'ti As-Samlawi anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala li Jibril alaihi salam. Terus Kanjeng Nabi matur teng Jibril, sifli hasanati Umar. Sif nyifatono sira Jibril limare ingsun hasanati Umar ing pira-pira kaapiane Umar. Faqala moko dawuh sapa Jibril. Lau kanat diparil ana apa al-bikharu pira-pira segara iku midadan dadi mangsi. Wasyajarulan ana apa wit iku aklaman iku pira-pira pena, pira-pira kolam, pira-pira pena, pira-pira pulpen. Lama hasor tuha utawa lama hasor tahasami. Mongko utawa lama hasarot hani hasor tuha. Lama hasarot ha mongko ora iso ngitung apa bihar lan sajar ha ing hasanati Umar. Mriki harokate hasor tuha. Nah hasar tuha ya aku ora iso ngitung, nah hasar tuha aku ora iso ngitung, nah hasarot ha bihar sajar ora iso napa? Ngitung. Tapi normalnya nggih hasarat ha mergo marjeke napa bihar kalian napa? Sajar. Dadi apike Umar niku umpama segara iku dadi tinta, kabeh wit iku dadi pena, iku ora iso cukup nggo nulis apike napa? Umar. Nggih logikane gampang ya kula terangno. Agama nganti ana nganti saiki iku piye-piye baru kaya Umar. Di kula critani ya dadi Kanjeng Nabi niku dakwah sirron. Dakwah sirron delik-delik. Wedi piye-piye iku gak imbang. Terus Ra Umar bedina jotosan ning pasar ukat preman, tukaran menangan. Mari wong khusyuk ya kudu ora pati ngrasa suci dhewe-dhewe mergo Islam iku tau gede lewat mantan apa preman. Akhirnya Kanjeng Nabi wah sing Islam wong ngene ya enak mesti mergo nak jak tukaran apa menangan. Islam pas iku wis rabati buta wong khusuk, buta wong menangan. Akhirnya Kanjeng Nabi donga, Allahumma izzal Islam bi Umar. Ya Allah, muga-muga Islam ku mulya dadi aziz, dadi menangan mergo Umar. Aziz maknane menangan. Iku teng riwayat-riwayat Nabi donga napa Senin masuk Islam Kemis, napa Kemis masuk Islam Senin, cepat sekali. Pertama masuk Islam Sayyidina Umar ngendikan ya Rasulullah, kenapa kita yang benar tidak berani terang-terangan? Kata Rasulullah ini tidak imbang. Walhasil akhirnya Umar itu marani tokoh-tokoh kafir, kowe nak ganggu Rasulullah tak pateni. Kowe nak ganggu Rasulullah. Akhirnya ada keberanian dakwah jahron. Nah barokah Umar nganti saiki, semua kebenaran, semua kebaikan sing bersifat jahron, bersifat terang-terangan, iku kabeh barokah sinten? Sayyidina Umar. Mulane Abdul Hasan Asyadzili di antara thoriqoh ngeten. Nak cara wong zuhud sing geblek kan ngamal itu tambah siri tambah apik. Ibadah tambah siri tambah apik. Cara Abdul Hasan Syadzili ku zuhud sing geblek. Iya aku dhisik zaman Nabi, zaman wong waras. Saiki akeh wong ra waras. Wong dangdutan terang-terangan kok ngaji delik. Berarti donya anane napa? Dangdutan. Wong demenan peteng-peteng sitok ngaji gak sitok. Berarti wong nyolong pelem peteng ya sitok. Akhirnya masyhur dawuh Abdul Hasan Asyadzili, a'linu bi ta'atikum kama a'lanu bi maksiatihim. Kamu kalau taat harus terang-terangan. Piye-piye wong-wong maksiat wis kadung terang-terangan. Jadi umpama maksiat koyo penari perut, penari telanjang wis terang-terangan. Umpama ora ana ormas sing terang-terangan nahi mungkar yo tambah saenake dhewe. Wis pokoke nek ana maksiat terang-terangan ya sing taate kudu. Terang-terang. Nah, saiki misalnya ana wong alasane kepen sedekah siri, wong hidung belang bayar lonte terang-terangan. Saiki ana wong lomo pe bayar merbot masjid sithik wae sing penting ikhlas. Yo repot. Akhirnya sing lonte iso bertahan hidup, merbot masjid ora bertahan hidup. Paham? Mergo sing taat ora terang. Mulane ini penting, penting ngaji mbek ulama aku ben ngerti. Ilmu iku ora kok mau ngamal siri tok. Allah nyebut amal pertama malah إن تبدوا الصدقات فنعما هي. Iki sedekah nak mbok ketok-ketokno iku apik. وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. Ora ketok ya apik. Logikanya gampang. Sekarang lonte itu bisa bertahan karena apa? Kan ada yang bayar sehingga punya kekuatan uang. Jangan-jangan kowe didosakno Pangeran kabeh gara-gara merbot masjid do mutung, gara-gara ra ono wong sugih sing nanggung. Kabeh kiai pensiun mergo kabeh donatur gak gelem biayai. Kan lucu kan, hidung belang iso gawe pertahanan lonte mergo bayar. Sing wong soleh do kukut mergo donatur ora. Lah, pikiran ngono iku Umar, pikiran ngono iku Umar pertama wong soleh digaji. Riyen, zaman riyen mboten enten. Ketika Umar jadi Amirul Mukminin, gawe gawe kantor jenis Diwanul Murtaziqah. Tentara kudu digaji, PNS kudu digaji. Ketika sahabat do protes, zaman Rasulullah itu tidak ada gaji-gaji gini. Alasan Umar, wong soleh nak ra ketahanan, suwe-suwe iku ora soleh, kalah mbek kedoli. Jadi أول من sing gaji pegawai ini ku sinten? Sayyidina Umar, disebut Diwanul Murtaziqah. Yo barokah nganti saiki penyuluh agama untuk duit, paham ya? Lah, iku mulane penyuluh agama kudu Al-Fatihah إلى حضرة Umar. Paham ya? Oke, kandhani ora nganti. Ya ya mulane apike Umar mau ditulis iku ora bar. Napa mau ditulis? Nah, apikmu tak tulis sak jam bar. Apikmu kan gampang. Nah, dina salat ping 5, kadang ngaji, tapi kasusnya akeh di bang apike tutup buat. Tapi nak nulis apike Umar dari malaikat Jibril, segoro dadi tinta, pohon dadi pena, iku ora cukup nggo nulis apike Sidina Umar. Nah, cara kula gini, masyhur Sidina Umar berpendapat wong soleh kudu digaji. Lan kula nu ya ora pati sugih, tapi ustaz-ustaz sing mulang teng pondok kula nggih sering kula kei dhuwit kula pribadi. Ya ora kuat terus kula, tapi go iling-ilingan nek wong apik kudu dibayar. Kadang ana rondo niku tak kei dhuwit, pikiranku ya ngono. Wong hidung belang wae bayar, masa wong soleh ora tau bayar. Karena kadang-kadang wong rondo iku ndonga tahajud. Mulane kula suwun, semua yang ngaji saya iling-ilingan, kadang ora apa-apa bayari wong soleh. Takoki wonten apa kok nyukani arta kula, ben swarga, wis terang-terangan ora. Lah iya, nak wong maksiat kan kepen demenan, aku ya kepen apa? Swarga. Lah, pantese swarga ya 50.000 munggah, mosok swarga 5.000. Ya dikira-kira to, rego swarga ya napa? Mosok rego swarga pinten? 5.000. Wah, iku swargane iku padha moro miliatan, segara perumahan-perumahan ning Jakarta pun apa? Miliatan kok perumahan swarga napa? 5.000. Mulane kula niku masyhur Abul Hasan Asyadzili ketika ditanya, Asyadzili ini ketika ditanya, "Dulu kamu ngaji siapa?" "Saya ngaji sama Abdus Salam bin Masis." Karena sanad thoriqoh saya, bapak saya itu sangat Syadziliyah, tapi buatan Syadziliyah sing wiridan, buatan nggih kados kula ngaten iki. Atau wiridan tapi eling Pangeran terus. Timbang wiridan ra eling napa? Pangeran. Ya ada wong wiridan ra eling apa? Kan ngrameni tok. Sing penting eling Pangeran, ora kok napa? Wong ayate فاذكروا الله قياما وقعودا, ora ono ayat kowe nang wiridan, ora ono. Sing ala itu anane kon eling napa? Tapi sing elek meneh ya ora eling Pangeran, ora wiridan. Wah, iku sok ulama ngono. Abul Hasan Asyadzili itu kan gada murid namanya Abul Abbas Al Mursi. Terus Abul Abbas Al Mursi gada murid sing aran Hikam, Ibnu Athaillah napa As-Sakandari. Sing sampean tahu khatam ya. Kudune wis alim tahu khatam napa? Khatam Hikam. Ani ku ngendikan ngeten, "Kowe iku dhisik ngaji sapa?" Jadi Abul Hasan Asyadzili, "Dulu saya ngaji sama Abdus Salam bin Masis. Setelah saya ilmu saya selesai," artinya selesai itu ilmu guruku tak sesep kabeh. "وأنا الآن أعوم في سبعة أبحر." Sekarang saya berenang di tujuh ilmu. Yaitu termasuk yang disebut ilmu Kanjeng Nabi, ilmu Jibril, ilmu Umar, ilmu Abu Bakar, ilmu Umar, ilmu Utsman, ilmu napa? Ali. Lah, ilmu Umar tentu ada beberapa yang spesialis Umar yang nggak bisa dilakukan sahabat lain, yaitu keberanian membuat wong fasik itu takut mbek wong soleh. Di cara kula kok ditakdir jadi DPR atau jadi bupati, ya lumayan, lumayan niru Umar. Piye-piye gara-gara perda anti minuman keras, mbok perda anti prostitusi, iku kan piye-piye wong fasik wedi wong soleh. Nggih, wong fasik wedi wong napa? Iku wis lumayan koyok zaman Sayyidina Umar, wong kafir wedi wong Islam. Wong fasik wedi wong soleh. Itu idenya siapa? Idenya Sayyidina Umar. Ojo sampai kita misalnya kayak Amerika gara-gara gay itu dilindungi, kok Belanda gara-gara LGBT dilindungi, sing wong soleh apa ngandani sing wedi mergo yang salah dilin. Lha iku wis kuwalik-walik. Nggih napa? Sebelum kantor kuli. Napa kuwalik? Ana mendino. Kayak Indonesia wis bener, maling kono sing duwe mlayu wis bener, artinya sing soleh, sing fasik wedi wong soleh. Kok demenan konangan mlayu wis bener. Bener mlayune lho, ora demenan. Wah, gaji nek kowe gak diterangno wis repot. Hidayat pas-pasan ini wis repot gak diterangno detail. Yo bener mlayune lho, ora bener. Salah pahami bahaya. Artinya ono wong fasik nak ora wong soleh wedi. Aja walian. Wong soleh lemah, lemah imane, lemah fisike. Bojone digawa lanangan ngalor ngidul ora wani ngloroi mergo kalah sekabehane. Iku naudzubillah min dzalik. Berarti wong soleh wedi mbek wong fasik. Nah, itu semua idenya Sayyidina Umar yang bangsa ngono-ngono iku idene sinten? Sayyidina Umar. Mulane kowe kudu mikir Islam iku kudu mbok pikir. Aja sampai kita iku kalah mbek wong fasik. Iku mau kula niku angger kula niku tahajud ya rada aras-arasen, tapi angger eling wong maksiat e melekan sewengi dugem. Mosok aku eling Pangeran melek ra gelem, ngoten niku wis isin. Kan kula jadi isin, dadi alhamdulillah. Tapi nek kira di sini turu wae, sing penting ra maksiat. Paham nggih, iku ya sampe napa? Tapi ya minimalis napa? Minimalis. Ke Allah nu gak ada adat nak wong soleh dibanding wong fasik. Ini masyhur ayat ini. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarjun. Sebagian ayat disebutno in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhum misluh. Ini masyhur. Semua mufassir sepakat ketika perang Badar, perang Uhud, iku sahabat ana sing kekethok tangane, kekethok sikile. Kemudian mereka istakau ila Rasulillah. Matur maring Rasulullah. Ya Rasulullah, gara-gara kula derekno jenengan tangan putung, sikil putung. Ternyata nggak diapresiasi sama Allah. Malah Allah ngendikan wong sing kafir wae wani putung, wani kebacok. Kowe Islam demi Allah ora wani kebacok. Kok cemen? Ayo, jika kamu merasa sakit karena perang, mereka juga merasa sakit. Toh kowe di kelebihan wa tarjuna minallah ma la yarjun. Kamu punya harapan dari Allah. Lho, wong nite karir lonte kuwi proses. Jadi maling nganti ketua geng, nganti ketua preman proses to ora? Proses, sangka anak buah sampai jadi ketua preman ya proses. Lho, iki ngiyai proses kok mandek dalan, paham ya? Bareng latihan ngiyai 2 tahun kok gak keramat, 5 tahun gak keramat, bojo nantang pegatan terus leren. Terus apa? Lha iku karire apik dia mbek preman sing anak buah nganti ketua umum maksudnya. Sok ben jenis soleh ngene iki ditakoki mbek Pangeran, kowe ku karir kiai kok leren, iku preman wae gak leren nganti sukses jadi ketua. Lan kula ngarir kiai ya jalan terus. Kula nganti saiki jek sinau. Kok tak perbandingan wong preman. Preman belajar terus. Mulai ngedaro narkoba sembunyi-sembunyi sampai iso nyuap aparat, sampai miliaran, sampai iso ngendhalekno ke penjara, gak kondang tapi. Ya ayo kudu ngono sampai iso ngendhalekno umat kok kamar aku mulang lah. Lah, aku turu Mustafa cek ngaji aku lho, liwat CD nganggur kok. Oh, iku kelasnya kok Freddy Budiman. Kudune wong saleh yo ngene, paham? Ini nek ora terangno ora paham-paham kayak gini. Jenggote gegere apa. Yo ora jenggot ya sunat, tapi nak Mustafa bingung. Kok ora padha nabi. Nabi kan nabi, dekne ora. Mustafa lho ya, kula ora ngenyek liyane. Lha nu jek dendam mergo jenenge Mustafa. Itu kan jenenge kekasihku Mustafa wong pilihan. Ditiru dekne kok dadi aku jek ora trimo karo kowe. Ya tapi piye wong dekne njenakno iku ya mergo seneng ya. Wong seneng ya sampe wae no. Tapi aja kon buktekno, aja kon apa? Jadi eling-eling. Sayyidina Umar tuh orang yang punya ide begitu. Kalau kekafiran, kebatilan berani menampakkan diri, kenapa kita dalam kebenaran tidak berani menampakkan diri? Itu semua pikirannya Umar. Men kula niku nate, niki kisah nyata. Kula niku nate munajat mbek Pangeran. Kula niku meh mawon donga supaya Indonesia iku ora ono musibah. Ya umumnya wong kadang kaya wedi jenenge musibah. Tapi langsung spontan kok dijawab ngeten. Hanya dijawab lewat firasat ilmiah saya, kealiman saya. Hak gak ono musibah ya apik, sing sujud ayem sujude, sing ngaji ayem ngaji ini. Masalahnya sing demenan ya ayem demenane, sing dugem ya ayem. Problemnya kan seperti itu. Misalnya dunia nggak ada gempa. Ya oke lah, sing Mustafa tahajud ya sregep tahajud. Sing Ruhin sabar kefikiran yo nikmati ya rokokan ngalor gitu. Masalahnya nak ra ono masalah, sing maksiat yo ayem ambek maksiat. Akhirnya ra wani, pun Gusti, dunia wae jenengan gitu, terserah jenengan. Kula mboten melok-melok. Tapi tetep kula donga kula ora kena. Tapi nabi menghilangkan من أصله, من أصل masalah itu, من أصل ada من أصل من أصل أصل masalah. Itu kita pasti bingung. Karena kita di dunia itu pikirannya seperti itu. Andai kan Indonesia ekonominya baik, baik misalnya pertumbuhan 10%. Sing maksiat ya tambah maksiat, sing biasa tuku babon tambah tuku babon. Piye-piye nasib Pangeran ولو بسط الله الرزق لعباده mesti لبغوا في الأرض. Sing biasane maksiat nganggo lonte lokal malah tok Singapura. Kadang kami depan. Tapi yang ngono umpama ora duwe dhuwit ya masjid mati kabeh. Mulane aku nak kon donga, Gus, dongakno ekonomi Indonesia aku pulih, aku lama mau donga ora roh. Nanti kalau ekonomi pulih, Gus, masjid bisa baik, pondok bisa baik, tapi maksiat ya baik, blok goblok aja. Wong kiai kok mbok mikir. Aku iku wong alim, ojo jak mbok pikir kapitalistik. Berarti jenengan gak nasionalis. Aku wong akhirat kok nasionalis wis pokok hitung-hitunganku akhirat ngono ae nasionalis ora gak nentang Pancasila. Aku ya seneng Pancasila. Tapi aku rasa bocah pikiranem. Ulama kok tidak budu-budunan kan ya ora lucu. Meskipun aku setuju ekonomi tumbuh, aku setuju. Tapi kira usah dulu ngelibatno Allah ngoten. Nang libatno Allah nanti takoki iso jawab. Ketika ekonomi baik, yang maksiat tetap maksiat akan naik. Paham ya? Nggih to. Wis jelas wong kowe muda ngene kok polemis, masyaallah. Wis mesti kan wis sak jamin. Lah sing taat ya pancen apik. Misalnya Mustafa di dhuwit ora ya apik di dhuwit. Ora di dhuwit ini kabeh ra kepen roh. Mana elek-elek wong soleh. Tak takoki bos ben roh. Kudu kepikiran. Mergo gambare blojo sesuk. Kan yo repot tenan wong soleh ora di dhuwit mosok kabeh ora kepengin roh. Wis nek ngamek. Artinya baru kayak ra di dhuwit wong wis gak di selera sowan Kanjeng Nabi kan yo repot. Tapi nek duwe kowe nak ndonga wong Islam iku sugih kabeh, yo nak sing teman soleh, nak sing ra soleh. Ini mau Quran wis ngoten niku. Yo ana ayat وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم nak jihad yang libatno dhuwit. Tapi yo ana ayat ولو بسط الله الرزق لعباده mesti لبغوا في الأرض. Wong mau dunya diparingi gampang kabeh mesti لبغوا في الأرض. Mesti wong padha ses. Ini kula suwun, pokoke nak takoki donga Indonesia, Indonesia sing piye? Donga muga-muga Indonesia iku yes. Anut Pancasila ya anut sing apik. Apik ku piye? Apik cara ulama kira wis ngono. Apik cara ulama piye? Lho kira ulama nerangno kangelan, pokoke apik malah keselen nerangno apa? Eling-eling ya. Masyhur. Sayyidina Umar ketika menggaji para pegawai-pegawai kesalehan diprotes sebagian sahabat karena zaman Nabi orang soleh itu ikhlas, gak perlu digaji. Umar jawabannya ngono. Saiki lonte iku bertahan mergo ana sing bayar. Ya toh. Mboten jawab mawon. Wong korupsi lancar mergo ana sing gaji, untuk fee, untuk bagian. Maksiat nganti lancar mergo untuk bayar. Dangdut nganti lancar mergo ana sing bayar, ana saweran cara Indramayu, paham ya? Aku ya tau delok tapi ya coba arani haram. Mergo delok aku penelitian mau 2 menit. Nah, aku ya delok tenanan. Kalau dia di kanca Indramayu terang tenan kesono tenan. Mosok iya. Ah percaya delok, ya delok liwat ora terus kok sampean delok tenanan ya ora. Lho iya, jebule dhuwit udah dikekno artis. Suwe-suwe malah teng tangga kula ning daerah-daerah kula sono lho, isik lha opo nduk ado-ado. Lah saiki bedheane ngono, saiki wong-wong ngono iku kok bertahan padahal blodor juga. Mergo ono sing ngopo? Bayar. Terus suatu saat ki ditakoki. Ono kiai pensiun merbot masjid pensiun mergo ora ono wong bayar. Terus Allah takok ngene. Kemaksiatannya terorganisasi sedemikian rapi, ada donatur, ada donasi tertib. Kok kesalehan melempem piye ya jawab ya? Ra iso kan ya? Lah niku kula nganti saiki duwe anggaran duwe alumni sing melarat-melarat kula titiki tak kei. Ya ora kok perkara pengen lomo kula. Ben iso jawab nek ditakoki Pangeran sok. Aku siap-siap jawaban-jawaban tes iku. Biar orang siap tuh. Oh, langsung rokok. Lah iku disebut napa إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون. Jika kamu merasa sakit dalam berjuang, orang-orang fasik, orang kafir juga sakit. Ya nggih. Dadi kiai ku abote iku mau apa? Paling ora digaji tetap. Sono santri umat-umatan nak seneng sowan terus, ra seneng lali, wis ngono-ngono tok. Resikone dadi pengedar narkoba, dihukum mati, ditembak, orang persaingan antar bandar. Ngeri mana coba? Ngeri bandar narkoba iku wae sing wani akeh, kowe nyai resiko ngono kok rawa. Ngeri mana coba? Kowe kudu mikir ngono, nak orang demi maksiat gak berani resiko, kenapa kita jadi kiai takut? Toh resikonya paling wong rapati ngurmati. Gaji gak tetap ngene. Nah, aku malah dongo gaji gak tetap. Oh, nanti di wali murid elek. Sowan kula, anak kula PPNS wis kesane digaji tetap. Muga tetap terus, Pak. Maksudnya jenengan seperti ini. Lah ya maksudnya ra mundak-mundak, tetap terus terus jenengan. Nah, kula boten seneng, Pak, gaji tetap. Kepengin kula ya meningkat. Sesuai mikir, masuk muga astagfirullah. Wis kliwat aku muni ngomong. Mundekne boyong anake apal Quran rong kasil lu ape di sekolah gara-gara wedi ora digaji apa? Tetap. Tapi ora tetap sing medhun ngene. Iku jenenge meluncur iku jenenge. Parah iku. Wis yo dadi setuju yo apike Umar iku umpama ditulis ku ora barbar. Terus فقال mengko dawuh sapa Nabi صف لي حسنات أبي بكر. صف nyiptakno sira Jibril لي maring ingsun حسنات أبي بكر. Ing pira-pira apike Abu Bakar. Nah, apike Abu Bakar. فقال mengko dawuh sapa malaikat Jibril عمر utawi Umar mung حسنة mung sak apik sitok من حسنات أبي بكر saking pira-pira apik Bakar. Apik Umar kabeh sak ora iku dibanding Abu Bakar nilainya mung sitok. Pokoke KO lah ora, oh iku ora level. Dadi Umar sampe ngono iku cek kalah. Kalah. Nah, aku Mustafa ora jelas apik. Aduh. Nak delok sering tanya ya apik Mustafa kan mazlum iku dhuwur. Wong nak dizalimi iku pangkate munda. Tapi aku ora dolim ngomong kenyataan. Iku ora dolim aku ngomong apa? Enak wae darani dolim. Eh, saya tak cerita apike Abu Bakar. Abu Bakar itu orang pertama sing mentradisikan sesuatu itu harus realistis. Ini santri-santri khusyuk ya kudu belajar kok iki. Misalnya Bilal itu disiksa Umayyah. Mergane apa disiksa Umayyah? Mergo cek budak. Budake Umayyah, wong budakku ora nurut aku. Mulane tak siksa. Sabu Bilal mau muni أحد أحد أحد. Abi Abu Bakar ya realistis, ora didongakno ta diwacana hizib ya ora. Kadang-kadang kiai saiki ora realistis. Wong karuan ngono diwacana napa? Hizib, wacana selawat nariyah. Apa hubungane maca selawat nariyah mergo seneng Nabi, ora usah ngono-ngono aneh-aneh. Abu Bakar realistis, Umayyah kok iso mbok siksa mergo piye? Mergo iki budakku gak nurut aku. Lah nek tak tuku piye? Ya aku ora iso nyiksa, wis mbok tuku kowe, dituku. Paham ya? Itu realistis. Jadi iso wae jane Mustafa ki dadi lonte golek dhuwit. Wis tak rabi ra usah golek dhuwit. Iso wae ana solusi ngono. Iso wae lho ya musuh rasa mbok. Wah, lakoni wah terus krungu aku krungu pegatan malah repot kan. Ya sama seperti itu. Ada anak-anak muda di Aceh, anak-anak muda di beberapa kota. Kemudian ada LSM yang agak-agak sekuler atau liberal. Mereka di rumah terus pikirannya liberal. Bahkan nyuwun sewu kadang terjadi kristenisasi. Karena apa? Karena uang. Sebenarnya solusi realnya adalah andai kan yang merumat wong soleh ya akan jadi so. Wong masalah uang, masalah nopo dicukupi, masalah nopo. Lagi-lagi ilmunya Abu Bakar yang mirip Umar, problem itu diselesaikan sesuai konteksnya. Kalau orang itu ikut orang fasik karena nyari uang, ya cobalah diikutkan orang soleh, yang solehnya juga memfasilitasi nopo uang. Lalu kiai ku dulu, malah kiai ku medit, karena itu seperti itu. Misalnya wong melarat gak mondok, mergo golek duit ning Batam terus katut nakal. Mergo ora wong soleh sing nampung. Coba kalau orang soleh nampung. Di pondokno sak mlaku-mlakune suteke ya ora cerdas kok bapake kok mbake misalnya. Ora masalah, tapi kan dadi wong saleh. Dididik azan, dididik seneng Pangeran. Mulane elek-elek wong saleh nak dibandingno wong fasik, tak baleni nggih. Elek-elek wong saleh nak dibandingno tiyang nopo? Fasik. Akhirnya dibayar Mbak Abu Bakar, selesai kan? Napa? Selesai. Abu Bakar tahu betul Rasulullah itu butuh uang banyak. Nah, Abu Bakar punya uang miliaran. Nanti kalau hitung tuh setiap transaksinya itu hampir di atas 10 miliar. Miliar. Wong dia dagang sampai Syam. Itu semuanya disimpan untuk biaya perjuangan Mbak Rasulullah. Dihitung, termasuk bayari Bilal, bayari Ammar, nebusi budak-budak. Mulane guyonane Bilal itu. Sayyidina Umar nak ngelem Bilal, Bilal Sayyiduna. Wa Abu Bakar Sayyiduna. Mergo Abu Bakar itu luar biasa. Yo nalare macam-macam luar biasa. Jadi semua perang-perang besar tuh uang terbanyak itu dari Abu Bakar. Kecuali perang Tabuk itu uang terbesar dari Sayyidina Utsman. Karena tadi lagi-lagi kerajaan kezaliman ini bisa bangkit karena uang. Coba Trump menang ya karena uangnya banyak. Dia bisa jual Las Vegas. Wah, Amerika ora sugih ya wong udo didol, judi semuanya menghasilkan uang. Dan jadi kuat. Kita sing soleh adol tasbih ora payu-payu. Nggak, tapi apapun itu oke lah, kita tidak kaya karena jualan tasbih, tapi kita ini harus butuh uang. Caranya piye? Iku mau qona'ah, nek wis ra sugih kudu qona'ah. Misalnya begini, ini solusi menurut saya. Orang Islam kita latih bahwa hidup itu besok mati. Kita punya uang 10 ribu itu banyak, punya uang 200 ribu itu banyak, 1 juta banyak. Barokahnya menganggap banyak, 1 juta itu disedekahkan 200 ribu tidak masalah karena menganggap banyak. Tak warahin aja, rungokno tenan ben sesat teman-teman. Saya punya uang 1 juta karena saya menganggap banyak sekali dan mudah syukur. Dan saya percaya akhirat. Tak sedekahno 200 ribu. Itu kan berarti berapa persen coba? 20%. Itu kan banyak sekali. Cara orang kapitalis banyak enggak? Oh, banyak sekali. Orang kapitalis paling berani sedekah 0, sekian persen. Safety net atau apa, dana-dana sosial itu paling nggak sampai 1%. Coba nak wong Islam sak dunia, tiap duwe duit 1 juta itu sedekah 10% ya. Tiap 1 juta sedekah 100. Kali wong Islam Indonesia misalnya 2 juta orang, itu sudah miliaran, mungkin triliunan. Masih lebih banyak ketimbang uangnya Donald Trump. Ini pun nanti kalau hitung. Kalau baleni malih. Orang Islam Indonesia misalnya jumlahnya anggapnya 150 juta. 150 juta urunan 200 ribu, itu ambek duit Trump itu akeh. Wong hitungnya ngepingnone wis Mustafa ra iso mesti tak jamin. 200.000 ping 150 juta. Bocah ora paham-paham. Umat tak pecat tapi kok. Oleh seneng aku tenanan. Oh, pun triliunan. Artinya masih bisa dielmoni untuk menandingi banyaknya uangnya mereka. Tapi kita ini bodoh sekali karena kita ini sekali miskin tuh tomak. Duwe duit 1 juta ngerasa melarat, wong duwe duit 1 miliar kepinginnya dikai. Sing duwe duit 100.000, wong duwe duit 1 juta kepinginnya dikai, itu pecundang. Makanya tomak itu kasus tenan. Tomak itu apa? Kasus. Dan kula sering didik-didik santri kula. Gus, wong melarat wong sugih apik endi? Ya karek kowe ngaji bab apa? Nak ngaji bab bakhil tersangkane wong sugih. Wah, elek wong sugih mergo medhit. Tapi nak bab tomak tersangkane wong melarat. Mergo melarat ora oleh arep-arep donyane wong su. Lah ya ngaji nak bab tomak tersangkane sapa? Berarti sepeda motor ben disilai, ra ben mobil ben disilai, ra. Ayo, nak kowe ngaji bab tomak tersangkane sapa? Wong melarat. Nak bab bakhil tersangkane wong sugih. Nah, tak takok ya karek babe ngaji apa? Lah nek jenengan mulang sugih wong melarat, ya tak waca babe loro bareng. Nggak, saya dihitung lagi bahwa kita ini punya kekuatan luar biasa. Coba sekarang hitung saja. Taruh saja saya itu aset saya misalnya, taruh saja uang cash saya itu misalnya 10 juta misalnya. 10 juta misalnya. Aku wis kiai gede, Mas. Nah, kowe kan cukup piro, Mas? Tahu kode aku tidak 100.000 wis ilang. Dene apa nyontokno duit 100.000 sih. Sampai aku, tapi pun kaget berarti ra sido. Kalau satu orang alim saja, misalnya saya punya uang 2 juta atau 4 juta, baru kayak saya punya uang cash, aku ning Yogyo, bojo tak tinggali duit, belanja aman. Ibu tak tinggali duit aman. Terus saya ngajar di sini. Barokahnya saya ikhlas dan tidak tomak. Uang 10 juta atau 2 juta bisa operasional saya ngajar di sini. Sing di murid ratusan. Ora usah mbok bahas kualitasnya piye iku suudzon jenenge, paham ya? Artinya, kalau orang soleh bergerak, uang segitu bisa manfaat seperti itu. Problemnya kita ini tidak soleh kan. Saya ulang lagi, problemnya itu tidak. Kulo nate istikharah mbek Pangeran, ini kisah nyata kalau istikharah. Orang tidak mati karena kelaparan di Indonesia itu baru kayak melarat, orang baru kayak sugih. Mumpun niku sampean kudu yakin. Misalnya ada orang miskin tukang becak, tidak punya beras, anaknya loro. Dia pasti utang tukang becak yang sama atau koncone melarat yang sama. Iya mau diutangi beras 2 kilo, kadang duit 10.000. Nggak mungkin mau melarat kok utang Yusuf Kalla. Nggak, ini fair saja. Nggak mungkin utang Abu Rizal. Aku kok utang wong sugih, mungkin gawe aksesoris mobil atau gawe aksesoris omah. Tapi nak utangnya wong melarat, iku misalnya anaknya loro nemen, utang mbek tanggane sing melarat, sing duwe mau 1 juta diutangi 200.000. Tukang becak utang-utang mbek tukang becak dienggo mangan. Artinya melarat yang soleh saja membuat siklus kehidupan luar biasa. Orang-orang yang harusnya mati karena nggak makan, karena dikonco podo melarate. Lho, kula nu nate melarat. Kula nu eling zaman merantau teng Jogja, cek melarat santri kula teng Jogja riyen 6 ngaji ngaos Ihya kula riyen pertama merantau. Kula nate duwe beras mau 1 kilo, tak bagi setengah kilo ke santri. Untuk hari itu yang penting bisa makan. Kulo gimana ceritanya bapak zaman mondok ya seperti itu, ibu saya. Artinya sebetulnya siklus kesalehan ini sudah cukup untuk mengawal agama. Syaratnya so. Tapi nak sing kere melarat, medit pisan. Aku dhewe mau 1 kilo, nak ngekek kuwi ra entek. Lah ini musibah. Iki sing disebut كاد الفقر أن يكون كفرا. Wong fakir apa ngamal sing momentume swarga gara-gara dekne dhewe fakire sing كاد الفقر أن يكون كفرا gak ngamal kan? Paham sih kalau maksudnya? Lah nek jane Mustafa mbek Ruhin paling potensi mlebu swarga. Karena setiap utang mesti dramatis. Wong melarat utang dramatis. Anak loro mangan. Nah, utang wong sugih gak dramatis. Omahe sapi kondo mitrane. Aku utang duit, lah aku ningkat omah. Aku utangi duit, aku tuku Innova, aku tuku Alphard. Kan semuanya tidak kebutuhan pokok. Ya tetap ibadah, jadi nulung wong tetap ibadah. Tapi nilainya sama sing taruhane nyawa tinggi mana coba? Nyawa. Jadi eling-eling. Artinya gini, orang Islam yang kalah kaya dengan non Muslim itu masih bisa memanfaatkan energi. Iku melaratlah kudu lomo, melaratlah kudu heroik, melaratlah kudu hebat. Lha iku sing disebut muhsinin ku sapa? Dawuh Allah, muhsinin ku الذين ينفقون في السراء والضراء. Wong sing nglakoni infak cek في السراء cek waktu longgar, والضراء cek waktu sumpek. Tapi gara-gara ilmu fikih sing dipelajari tiang-tiang niku kan wong sing pelajari kadang kan wong-wong sing atine rapati apik. Mergo cara fikih iku kowe ora wajib sedekah nek kowe dhewe buta, ora wajib zakat. Jadi akhirnya wong dididik angger wong perasaane jek butuh ya rusak. Meskipun kita sepakat lah zakat mal itu ya setahun sekali terus 2,5%. Tapi sebetulnya tiap orang punya uang 1 miliar itu dikekno Pangeran mau kira 10%, kalau 10% kakean, 5% aja sudah luar biasa. Ya kalau hitung lah, rata-rata wong melarat sa Indonesia misalnya ini koyo Mustafa melarat tau ora ya ora roh kula. Tapi rata-rata penghasilannya kan misalnya 1 juta per bulan. 1 juta per bulan dikekno Pangeran 100.000. Dan hebatnya cara Kanjeng Nabi, dikekno Pangeran ora kudu dikekno wong liya lho. Kowe mondok anak ya dianggap ibadah. Nah, bayangkan sekarang Abu Bakar, semua kepentingan Islam di awal-awal Islam itu dibiayai kabeh mbek uangnya sinten? Ya uangnya sinten? Abu Bakar. Terus dia wong sugih blegedu. Setiap ada embargo pada Rasulullah karena Rasulullah itu nabi dan diimani Abu Bakar, Umar. Itu Abu Bakar iso nantang, kalau kamu macam-macam sama saya, perdagangan Anda dengan Syam saya embargo. Akhirnya wong kafir ra berkutik, mergo wedi di embargo Abu Bakar. Yo barokah sugih. Sugih toto maksudnya, sugih waras. Hebat tenan Abu Bakar. Lah saiki ku wong ora ono sing Abu Bakar. Ya ora apa-apa, pancen ora sahabat, ki ora usah ngeluh. Kok malah dicita-cita kaya Abu Bakar, ki ku sapa? Ya wis pokoke cerita ngono ae, ora usah dicita-cita. Senengane kok sombong terus. Ora niru Abu Bakar kok. Abu Bakar bam. Dieling-eling. Mbon niku periode. Tapi setelah Rasulullah wafat, moga انتقل الرفيق الأعلى. Abu Bakar mbek Umar itu nak cara berpikir publik itu bagus Umar, secara umum bagus Umar. Berpikir publik. Tapi nak berpikir munajat ning Allah itu bagus Abu Bakar, itu masyhur. Yang ngendikan ini tidak saya, semua ulama sepakat seperti itu. Misalnya begini, hubungan dengan Allah. Nah, Abu Bakar jadi kualitasnya apik tenan. Nah, Umar itu piye? Ya ono ngrameni tok barang kadang-kadang. Misalnya gini, Abu Bakar itu nak moro masjid, itikaf meneng mendel. Itikaf Lailatul Qadar mendel. Takoki mek Kanjeng Nabi, "Ya Abu Bakrin. Kowe nak wiridan eling Pangeran maksudnya. Eling Pangeran kok meneng ae iku maksud piye?" Jawabnya masuk akal. إن الذي أناجيه يسمعني. إن الذي أناجيه يسمعني. Tiang sing kula suwuni, kula jak munajat pun pireng. Lah apa kula banter-banter? Wong wis pireng kok banter-banter. Wes, nah Umar gak, wah udah wah rame nih ra karuan. Bareng takoki Nabi jawabane lucu. "Mar, lah kok banter? Ben mboten ngantuk." Waduh. Makanya artinya gini, gak mungkin kualitasnya Umar nyalip Abu Bakar. Lah jawaban ngono iku ra yo langit bumi to, Pak. Lah iya mulane, apike Abu Bakar piye? Apike Umar sing ditulis segara ra bar, iku mok sitok dibanding apike. Perkarane gloyore ngono iku mau. Dadi Umar iku yo gak level tenan, apa? Kayak aku lho misalnya, "Gus, kok mulang?" Tak hitung. Mulang iku nasyrul ilmi. Nak wong ngerti ilmune Nabi ku gak gampang tergoda ngene-ngene. Mulang ku lak ketokno ikhlas ben gak jadi beban bagi yang ngaji. Kon kualitasnya A, bareng takok Mustafa, "Kenapa mesti ngaji?" "Emang teng omah nganggur, Gus." Ngono kan terus. Kan parah to, napa? Jadi Abu Bakar nak wiridan jan mendel. Nanti ditakoki, "Ya Rasulullah." Tapi wong Pangeran wis kadung seneng, ambek Abu Bakar ge seneng, ambek Umar. Terus ana ayat itu ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. Sing lon ya aja banget lone, sing banter aja banget banter. Akhirnya Pak usia ayat iku turun, Rasulullah marane Abu Bakar, "Ya Abu Bakrin, undakno sithik suara." Marani Umar, "Dunno sithik suara." Jadi sisi tok juga dong. Tapi nak delok jawabane iku kualitas ilmiah ya langit mbek bumi. Kok kenapa, Mar, kok buanter? Ben ora ngantuk. Kan kok kaya jawabane wong wah. Bandingno Abu Bakar, kenapa kok lon-lon? إن الذي أناجيه يسمعني. Sing kula munajati pun pi. Mulane jare malaikat Jibril, jae sifati apik Abu Bakar, jabe Jibril ya Umar حسنات من حسنات أبي بكر. Umar sing apike ngono iku ora ana papane dibanding hasanah sinten? Abu Bakar. عز الدنيا بالمال وعز الآخرة بصالح الأعمال. عز الدنيا te mulyane ning donya iku بالمال ya duwe donya. Umpamane ning donya sing gagah ya sing duwe donya. Sing di donya terus khusuk Pak Mustofa barang iku. Iku nak duwe trail ya gaul meneh. Ndene name di trail. Saiki jajal tukono Vixion nak. Wah, polah meneh. Dari sapa? Ya jajal tapi, Mas. Takone do urunan pe tuku apa? Wah, mesti gaul. Tapi sing urunan ya dosa, sampai apik khusuk kok dipolahno meneh. Dosa ta ora? Oh, jare Mustafa ora dosa. Dadi عز الدنيا بالمال. Jenenge dunya mulyane nek di dunya. La وعز الآخرة utawi kemuliaanane akhirat بصالح الأعمال iklan ngamal sing soleh. Aja donya wis ora duwe kebanggaan, akhirate ya tekor. Mana ora mulya donya kudu mulya akhirat. Mulya akhirat بصالح Ini termasuk صالح الأعمال itu pemikiran besar wau kados Abu Bakar, Umar. Mbok jenengan ngandel kula. Kula nate belajar perang Tabuk. Nggih, kula nate belajar perang Tabuk ku detail. Bahkan kula nu belajar sahabat-sahabat sing dibahas Quran. Iki wau kula baleni malih. Saiki wong Indonesia sing Islam iku anggap ae 150 juta. Indonesia Islam pinten? 90% apa 99? Piro, Mas? 80. 80 piro kok sithik temen. 80 piro kan? 89 atau 80 pas? Enggak, misalnya 80 saja. 80% kalau orang Indonesia itu berapa juta? Kena ini. Ada 200, Mas. 200 juta. Sekarang 200 juta itu urunan wis ah. Satu sewunan ae ora usah akeh. Wis ah, sing sugih lah 100.000. Sing melarat 100.000. Atau sing sugih 500.000, sing melarat 10.000. Iku jek triliun apa miliar? Triliun. Tetap lebih kaya ketimbang satu orang Trump. Dan itu untuk sedekah tok lho, ora digo. Jadi MUI nak pengen duwe dhuwit ku gampang kan urunan kabeh. Oh, iku ketuane ora iso ngitung, yakin ya. Wes sak dhuwure duwe Dimas Kanjeng, yakin. Nggak, artinya sebenarnya kita masih punya solusi. Selama ini orang Islam kan cemen, mari wong kafir sugih, mari wong fasik sugih, uangnya tidak terkira. Kita ini masih bisa menandingi keuangan mereka dengan cara seperti itu. Sing melarat lah sedekah. Ora kudu dikumpulne MUI, ora kudu. Sedekah Mustafa ya ambek langgare, engko sedekah Ruhin ya ambek komunitas, sedekahku. Tapi kan ini jadi sel-sel yang sehat seluruh Indonesia. Paham sing kula maksud? Mergo nek dikoordinasi ana dhuwit akeh malah pikirane wong macem-macem. Aku ora muni korupsi lho, macem-macem iku ora. Nah, itu pemikiran besar koyok sing dicontohno Nabi ning Perang Tabuk. Perang Tabuk kula jek apal sejarah. Sayyidina Utsman iku urun 1000 dinar. Saiki sak dinar itu 4,2 gram. Berarti kalau 1000 dinar anggap aja 4000 gram. 4000 gram itu coba kalau sak gramnya 400.000. Sepirang miliar. Pirang miliar, sapa sing iso ngitung? Aja Mustafa tapi sapa? Ono 16 miliar. 16 ya? Mergi kula nate ngitung, Gus. Pancen aku ulama dadi tak hitung. 16 miliar. Ijek nyumbang unta 100. Unta gawe rega 30 juta. Ping 100 piro, Mas? Gak iso mesti dene. Piro-piro, Kang? Telu ping 100. Pinten? 3 miliar. Berarti pinten? 19 miliar. Pinten? 19 miliar. Oke, itu disepakati sejarah loh, amale Sidina Utsman perang Tabuk. Ono sahabat sing saking melarate iku matur, "Ya Rasulullah, tadi malam saya kerja mendapat upah 2 kilo. Sing hada untuk jenengan, yang satunya tak simpen untuk keluarga saya." Nabi nompo. Kurma mau sak kilo. Tapi semua orang miskin melakukan seperti itu. Rungokno. Taruh saja sekarang Perang Tabuk, wong Islam sing melok itu 10.000. Aku jeling. Wong Islam sing arah anggapnya 10.000. 10.000 kali 1 kilo, anggapnya 1 kilo beras itu berapa? 10.000 ya, ben Mustafa matematikanya rapati bingung. 10.000 kali 10.000 itu berapa coba? Loh, 100.000 jadi. 10.000 kali 10.000. Pinten? 100 juta nggih? Yakin nggih? 100 juta coba. Nah, akhirnya baru kayak wong melarat urun, uang yang dari Sayyidina Utsman itu ora nggo biayai makane wong melarat-melarat. Mergo mereka membiayai dirinya sendiri. Coba kalau sing melarat-melarat itu mergo ngrasa melarat gak urun. Akhirnya uang yang tersimpan dari Utsman ra iso nggo tuku alat senjata, tapi nggo biayai konsumsine sing melarat. Paham sing kula maksud? Paham ya? Podo misalnya aku di jamaah 1000 misalnya pengajian. Misalnya sing sugih urun 1 juta, sing setengah sugih 500.000, sing sugih medit 200.000, hasil terus hasil kumpul 10 juta. 10 juta sing 1000 melarat, urunan 5.000-an kabeh, minimal mangan jajane dhewe, nggo seneke dhewe. Kan akhirnya uang yang terkumpul itu ora nggo biaya konsumsi. Iso nggo tuku kitab atau nggo apa sing penting. Tapi baru kayak wong melarat ra urun, akhirnya uang yang ngumpul kan dienggo konsumsi. Tapi keranjang ngenyek wong melarat lho. Mau ngelingno tok, nak melarat itu sing apik ngono Mas. Nak melarat itu sing Akhirnya dalam Perang Tabuk itu apa? Uang dari Utsman ini utuh karena orang melarat semuanya membiayai dirinya. Bahkan masyhur itu sampai ono wong melarat padha melarate, misalnya Mustafa mbek Ruhin misalnya lho, ora nyata lho. Misale nggo kurma loro lho kan dimut. Mus wis mus disilehno kancane dimut. Wis kaya santri sing melarat-melarat join apa? Rokok ono. Tapi kan itu penting. Pentingnya adalah yang miskin tidak menyedot uang besar. Akhirnya uang besar ini iso dipakai nopo? Biaya sing lebih penting. Lah, saiki umpama wong Islam ngono kayak apa? Tetep uang kita lebih kaya ketimbang uangnya Donald Trump dari uang Singapura. 200 juta wong. Iku nak urunane mau 200.000. Lah, nak misalnya sing sugih urun, misalnya Abu Rizal Bakri urunnya setengah miliar, JK setengah miliar. Sing sugih sak Ruhin 1 juta lah misalnya, macam-macam. Saku piro kan? Pokoknya urunan kayak apa kayak? Artinya kita masih punya solusi pemikiran untuk menandingi keuangan mereka. Lha iku jenenge sholihil amal, kayak yang dilakukan Nabi di Perang Tabuk, sing melarat pun membiayai dirinya sendiri sampai jadi asbab nuzul wa minhum may yalmizuka fis shadaqat. Karena ada orang sahabat sedekah hanya 2 kilo terus dicibir mbek munafik, innallaha la ghaniyyun an hadza. Allah ora butuh sedekah kok sak ngono. Tapi Allah seneng. Senenge iku mau wong melarat iso ngilangi tomake dan tidak jadi beban neng perang mergo membiayai dirinya. Anu, kula seneng koyo ngaji model teng mriki seneng wis. Ngaji do sangu dhewe-dhewe, engko pas istirahat ma'ruf dhewe-dhewe, wis apik, wis koyo perang Tabuk. Engko nek sing sugih yo ning gone sate, sing melarat ning gone bakmi, wis mbok lah sak uni-unine kono. Penting anggap ae iku perang Tabuk kecil napa. Mergo sekali sing sugih urunan, sing melarat ora, ya dhuwit gedhe iki dienggo konsumsi. Ngono cek grembeng ngene terus aku. Lele terus. Kok lele terus. Dene wong soleh tapi cangkeme elek. Tapi aja ngek Mustafa aku tok lho. Nah, aku kan guru nih, mesti dene rido. Kowe ora guru ora oleh. Aku aja mangkel jenenge lho, dadi aku jenenge wong paling tak kasih, paling tak hormati nang ditiru ngono ae. Nah, Kanjeng Nabi sih ora apa-apa, Nabi apian wong aku. Jadi wong iku kudu mikir, ya mulane kula suwun jenengan anut ulama. Iku omongane wong-wong sing ora iso ngaji. Mulane wong Islam kalah biaya, non muslim itu uangnya banyak. Kita ini sudah kaya raya kalau mau. Kalau mau dengan kesalehan kita ini kita kaya. Bukti yang nyata begini, coba Islam di Indonesia itu sudah berumur berapa ratus tahun, bertahan sampai sekarang. Kita tidak punya uang melimpah, di PBNU tidak ada uang melimpah, di MUI tidak ada uang melimpah. Di barokai semua kiai di kampung-kampung mesti pernah mengkontribusikan uangnya. Orang sugih di kampung-kampung mesti tahu wakaf tanah. Paling gak tahu salam template kiai ini. Akhirnya kiai ini di ketahanan hidup, mergo sing sugih salam template. Masjid ya di tanah mergo ana wong wakaf, meskipun ngenteni sampai mati biasanya wakaf ora masalah. Wes ah nang sampai mati-mati lah, sing penting akhirnya wakaf. Engko ustad-ustad misalnya kumpulan ora ana urunan, Mustafa BBE di sebelah. Paham ya? Engko rugen urun terong, pokoke walhasil akhirnya bertahan. Coba barokahnya Islam bertahan sampai sekarang karena uang melimpah apa karena kesadaran per individu coba? Kesadaran individu. Mulane apik wong alim kados kula ora pati organisasi. Karena nanti semua uang ini mau dihimpun. Kalau organisasi senengane kan uang kumpul ning dhuwur terus lagi dibagi. Nah, kula niku ora kepikiran ngono, pokoke dilakoni langsung sing masalah. Masalah. Meskipun kula ya ora anti organisasi. Tapi kula ngerti hitung-hitungan. Ya kayak zaman Nabi, ana wong nggo kurma, diatur Nabi sego dhewe nggo pangan mbek kancamu, ana sing nggawa duit, akhirnya banyak ana wong nggawa kuda muk sitok, kancane loro. Engko gentinan mbek aku yo numpaki nak gentinan. Yo. Gentinan. فكنا نتعاقب على البعير ونتعاقب على الفرس. Kita akhirnya tidak punya jaran semuanya gente. Misalnya Ruhin apa ini Tabuk itu kan jauh sekali. Perang Dzatil Usroh kalau istilah Quran perang Tabuk itu perang apa Dzatil Usroh, perang paling sulit. Itu misalnya Ruhin numpak 2 kilo, bar iku Mustafa. Ya semua gentenan. Saking kepingin mereka disolusi sendiri, nggak jadi beban bagi uang besar yang peralatan per. Itu disebut لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رءوف رحيم. Jadi sampai seperti itu. Jadi mulane cara wong tasawuf, tobat itu kok Pangeran ثم تاب الله عليهم. Jadi iki rumono tenan ya. Jadi andekan kula hitung malih iki. Pokoknya kowe ya mbek aku kudu yakin, ainul yakin. Ya, kula mbek jenengan kudu yakin, ainul yakin bahwa kita ini butuh pemikiran besar sing didhawuhna Abu Bakar, nggih butuh pemikiran besar sing didhawuhna sinten, Sayyidina. Jadi gaji wong soleh kok oleh. Saiki sampean pikir, wong nganti bertahan dadi merbot iku mergo ana keputusan takmir merbote digaji. Kadang itu ono sing fikih protes, ngono kok gak nglatih wong ikhlas Gus ngene-ngene. Kowe ku ora apa? Kowe ngalim aku, ora usah kecangkeman, meneng. Untung aku terkenal ngalim, dadi rapati kakean konflik. Mulane tak manfaatno terkenal ngalim kadang tak manfaatno. Perkarane nak oh, kecangkeman wong-wong. Nah, Mustafa mutusno tukaran terus jadi. Jadi ra tau putus. Pancen enak daerah ana sing alim kuwi enak, nek ana konflik itu terus putus yo, dadi gak repot-repot. Perkara ini pikiranku sederhana, lonte penyanyi-penyanyi sing nyuwun sewu sing blodor-blodor nganti bertahan mergo ana sing gaji. Mosok sing soleh gugur hanya karena wong sekelilingnya medhit. Tapi sing dilomani aja terus tomat. Misalnya merbot ae kepen tukono Alphard kan ya aneh kan. Ben tukono Innova. Mergo alasan aku kerja ning Malaysia, muadzine nggo BMW. Aku yo tau diomongi wong kono. Ya jawab kono ya kono muadzin ning Malaysia, aku yo muni ngono. Pancen kula nate roh tenan ning Malaysia. Kalau Malaysia ping pindho, nate penelitian 10 hari di Malaysia. Mulai teng KL sampai teng Jawa. Mungkin muadzin waya adzan teko nggo BMW. Putus adzan. Tapi bareng tak delok teke khutbah sak negara padha standar semua digaji. Jadi Indonesia ana penyuluh digaji ku anut Malaysia. Lha iku cara Umar oleh. Aja kok muni, ayo kiai-kiai sing gremeng ya akeh, ibadah kok dibayar. Lu wong sing nampa bayaran ra iskal kok iskal. Mulane aku duwe kanca. Aku duwe kanca cah Pasuruan, riyen nate derek kula teng kene Yogya, ngaos kula kitab Ihya nu. Ngantos 8 tahun derek kula teng Jogja. Kula niku susah, di bapak iku goblok ra karuan. Kok iso, Jeng? Angger dhuwit kula telat tak telepon, "Pak, dhuwit kula niku telas. Nyuwun arto." Bapak kula jawab, "Dhuwit kok gopo le, Cung, Cung?" Lha wong ora ora gunane dhuwit, Gus. Ora goblok banget. Ya Allah, bapakku wong opo? Wong kok nganti ra ora gunane dhuwit. Dhuwit gunane wae akeh. Jajan yo dhuwit, apa-apa yo dhuwit. Piye Gusti Bapak kok goblok ora aku pertama ora kepikiran jebule tak anggap kok cerdas. Aku tau ngaji cerita iki jebule cah cilik-cilik katut ngono. Tak kira pikiranku bener. Bapak iku yo keliru le. Sajane nak kepengen protes, "Lho Cung, kok amen butuh dhuwit sing golek aku, sing nganggo kowe kok sing kangelan aku." Kudune kan akhirnya aku gak terima. Bapaknya tak telepon tak warai. "Ngene lho Pak, nak ngomong. Lho Cung, sing nganggo kowe kok sing kangelan." Nyat bar iku diomong ngono. Wah, ra iso bantah nek iku. Ya bener kanca aku lu dhuwit kok ora roh. Iku goblok ta pinter? Goblok ta pinter, Mas? Lan kejogeman ngomong ngono, Bos. Nah, anak nelpon aja geman ngono. Dhuwit kok nggo apa ae aja muni ngono. Mesti ki dianggap goblok. Wong-wong ora ora gunane. Paham kan yo, tak warai sebenarnya anak mondok ngono nelpon. Tapi anakmu kok tak warine sing luwih pinter. Riyen zaman kula mondok iku yo akeh bocah pinter ngakali. Dadi teng sarang ngono kiai apian. Angger bocah sekolah ra munggah perkarane ra muhafadzah, ujiane ra lulus ngono. Terus sowan kiai ini. "Jong, kowe ra munggah?" "Nggih, Mbah." "Terus kene ndi?" "Ra munggah ke terminal, Mbah." "Lah napa mondong ra munggah?" Lah kiai ini kan kiai takwa kan wedi. Wah, gara-gara ra tak unggahno dadi wong fasik ning terminal repot. Ya sok munggah ya munggah. Pertama itu kejadian nyata, wakiyah maksudnya. Suwe-suwe cah iku cerita kanca-kancane. Jadi akhir-akhir ana bocah ra muhafadzah masal gara-gara cerita iku. Diwarai kanca-kanca, "Ngene lho carane." Semenjak iku bocah ra munggah ku sithik, perkarane terus nantang kiai ini. Wah, nek ra munggah ape dhisik terminal to istilah riyen nun. Saiki terminal akeh wong saleh, nek riyen istilah ger nakal iku ning terminal. Polisi angger terminal kan akeh preman kok Raja Basa terus Pulau Gadung riyen. Saiki kan terminal wong saleh akeh. Nah, riyen parah pancen. Wong kula cek menangi nak lunga tahun 87, 8 nak dhisik derek bapak ngebis teng Surabaya cek ngeri lah, terminal itu masih ngeri. Sesuai ana calu gulugu sakake, "Cung, nak ra munggah piye?" "Nggih baleni, Mbah, Cung, tak dongakno baleni." Bareng krungu kancane. Do iso munggah lewat trik terminal. Do getun. Wah, semaku wis kliwat piye? Dadi kiai yo kena diakali ngono. Wah, repot bocah-bocah, guys. Ya, yang kula suwun ya, dadi Abu Bakar Umar itu yang melahirkan pikiran besar. Ketika era Abu Bakar, niku nak gaji pegawai sing riyen nate derek perang Badar, ambek sing Islam anyaran gajinya sama. Diprotes mbek Umar, Umar kan penasihat beliau protes. Kaifa sawwa baina man syahida badron wa baina man lam yasyhad badron. Kok iso mbok padakno wong sing perang Badar mbek sing ora perang? Jare Abu Bakar jawabnya kualitasnya yo ah, tapi yang gloyor, cara ukuran dunia gloyor. Innama fadluhum indallah. Keutamaan mereka itu wis digaji Pangeran yaiku swarga. Dadi nek donya wis padha wae, kerjane padha ya gajine. Iku pikirane sinten? Abu Bakar. Jadi ketoron Abu Bakar percaya tenan nak شهد بدرا دخل الجنة, wis ngopae swarga kok saiki tak dhuwitno ngono ae ngono. Abu Bakar, Umar iku nek rapati cocok tapi meninggi. صدقت jadi أصبت nggih pun pikirane jenengan bener. Suatu saat dia mimpin. Mimpin sik terngiang-ngiang pikiran Abu Bakar men ngono wae. Dibedakno, sing tahu perang Badar iku gajine dhuwur. Sing Islam bar peristiwa Fathu Mekah niku gajine ndek. Senajan to pekerjaannya sama. Ditakoki mbek tiang-tiang. Umar kok beda ya? Umar terus dungko, masyhur pidatone. لا أسوي بين من قاتل مع رسول الله وبين من قاتل رسول الله. Masyhur jawaban Umar. Mosok wong sing tau perang derekno Nabi tak padakno ambek wong sing sak urip-uripe merangi Nabi. Saiki wae Islam. Akhirnya siapa yang menino? أصبت. Kacau jadi emang sahabat itu pikirannya yo cerdas tenan, maksudnya podo cerdas sih. Cara aku Abu Bakar ya cerdas. Lu wong ciri khas iman ku يؤمنون بالله واليوم الآخر. Kayak aku misalnya, aku sebagai wong alim mulang. Ora ngarah aku arep-arep salami tempel Mustafa. Piye-piye baru kayak wong alim wis دخل الجنة. Lho, kula nate lho tangkleti mbek kanca-kanca kerja. Bapak enak di Jogja kok pulang. Kalau katanya di pondok itu gak ada gaji, gak jelas. Oh, gajinya luwih dhuwur. Katanya gak jelas, gak jelas piye gajine swarga ning kene paling berang juta ngacak cangkemmu. Berarti dhuwur ngiyai gajine apa? Tapi pikiran Umar sesuai rubah. لا أسوي بين من قاتل مع رسول الله وبين من قاتل رسول الله. Gak mungkin tak padakno wong sing perang derekno Nabi, maknane أهل بدر. Ambek wong sing sak urip-uripe merangi Nabi, yaiku wong sing Islame بعد Fathu Mekah. Ya Abu Sufyan CS lah kamane, karuan Abu Sufyan. Ya sahabat yang muni صدقت, mana أصبت. Ya oke, bagus. Mulane kaya aku ini kadang mbek Mustafa nak delok khusuke kadang tak kepen tak kei dhuwit akeh. Tapi nak delok wong khusuk opahe swarga, barno ae. Jadi aku ya ora konsisten memperlakukan Mustafa. Mergo ilmuku akeh wau koyo lah iki balik ning madzhab Hasan sama Syadzili. Aku wis ngiyup ilmune Abu Bakar, yo ngiyup ilmune Umar. Tapi cara Mustafa sarane Umar elek Gus Gus kok. Mergo nek Abu Bakar, cara Mustafa mbek preman ya padha. Mergo فضله عند الله. Nah Umar ora, sing ngaji kok ngarep terus mosok padha mbek sing ngaji kok. Wah, ya repot. Sing wis nglakoni sunah Rasul kok padha mbek sing ora nglakoni sunah Rasul. Lah iku jenenge, makanya Abul Hasan Syadzili termasuk punjeri ilmu. أعوم على apa في سبعة أبحر, termasuk yang disebut أعوم في بحر أبي بكر وأعوم في بحر عمر وأعوم في بحر عثمان وأعوم في بحر علي. Aku wis ngelangi ning segarane Ali, nyegalane. Lah kula ilmu kula niku kathah. Lah kula sakniki ya bingung nerapno Abu Bakar napa Umar. Ya bebas kula. Nah, sampean kan gak ono ilmune. Dadi sedekah ora di ilmu ning Pak karep ya sedekah, ora ya wis ngono. Iku wis ora ono ilmune. Tapi ya lumayan cek gelem napa? Gelem sedekah sampe lah. Paham ya, dadi عز الدنيا apa lah maksud عز الدنيا بالمال. Sing banter nak muni بالمال apa? وعز الآخرة بصالح الأعمال. فلا تتقوى mongko ora dadi kuat apa أمور الدنيا apa pira-pira urusan dunya ولا تصلح lan ora dadi layak apa أمور الدنيا إلا بالأموال kecuali kelawan nglibatno dhuwit. Tapi ولا تتقوى lan ora kuat apa أمور الآخرة urusan akhirat ولا تصلح lan ora pantes apa أمور الآخرة إلا بالأعمال kecuali kelawan pira-pira amal الصالحة kang saleh. الحمد لله ملء الميزان ومبلغ الرضا وزينة العرش. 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 الحمد لله ملء الميزان ومبلغ الرضا وزينة العرش.